Nyantai-nyantai, Bos. Ya, lah piye? Ono gawean apa ke, Bos? Kok goleke gawean aku ah? Iso dangir ora kowe? Wah, danger yo saking isane wong kene tukang danger puluhan tahun nih, kerja nang sawah yo suwi. Ya wis kae, suketku kae dibabati ya, diresiki. Oh ya, siap. Oke. Ya, lumayan oleh gawean kono gaduk rokok. Wah, lagi ono gandul barang gawe apa nang kene? Hei, matane iki wis kembangan lho kok dibabati piye sih? Lah jare kon ngresiki suket, Bos. Lah kira suket. Maksudnya wis suket kae poman kae lho gendeng. Lah kok malah kembangan barangmu resiki ya? Lah tak kira iki ya suket tak, Bos. Aduh. Iki tandurane bojoku. Alah ora ngerti bala tak kira ora kanggo. Ah kanggo matamu kae lho, suket kae lho gendeng. Ya. Matane kembang barangku kok diudus kekerek kok. Asu kocok pisane damuk juragan ya. Celeng tenan kok. Juragan kerek kayak kok ora lumah blas. Asu.